Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Abu Bakar sahabat Nabi Umar lan Utsman sayyidina Ali. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Abu Bakar sahabat Nabi Umar lan Utsman sayyidina Ali. Ayo konco podo salat berjamaah kersane angsal ganjaran kata repoten donya dibagi-bagi godane setan ojo dituruti gadah putra diwulang ngaji yen boten saged pasrahke pak yai ngaji Quran ngaji berjanji yen boten purun bakale rugi rugi donya ora dadi ngopo rugi akhirat bakal ciloko. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Abu Bakar sahabat Nabi Umar lan Utsman sayyidina Ali. Ayo konco podo salat berjamaah kersane angsal ganjaran kata repotin donya dibagi-bagi godane setan ojo dituruti gadah putra diwulang ngaji yen boten saged pasrahke pak yai ngaji Quran ngaji berjanji yen boten purun bakale rugi rugi donya ora dadi ngopo rugi akhirat bakal ciloko. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Abu Bakar sahabat Nabi Umar lan Utsman sayyidina Ali. Ayo konco podo salat berjamaah kersane angsal ganjaran kata repotin donya dibagi-bagi godane setan ojo dituruti gadah putra diwulang ngaji yen boten saged pasrahke pak yai ngaji Quran ngaji berjanji yen boten purun bakale rugi rugi donya ora dadi ngopo rugi akhirat bakal ciloko. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah, hayya ala sholah, hayya ala falah, qad qamatish sholah, qad qamatish sholah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.